Piye, Reng? Keriyen Pak niki kudu digenahke Pak niki nyangkut urip Pak. Lah kok iso? Niki saweran kok akeh men kok nganti 2 yuta iki kudu digenahke iki saweran apa pelunasan niki? 2 yuta saking Mbah Suwito. Oh, ngoten. Tenane lho. Nyicil 200 Pak. Badhe jangkepi napa? Mboten, Mboten, Pak. mboten. Kula niku ninggal tata krama, nungkak kali jenengan nganti jangkepi niku. Nggih. Niku riyen nggih pangkur kumbu. Ha iya. Lomba nggih. Lomba diatur. Ngono mripate mendonong lho ngono dadak. Pangkur Irama lomba ngoten Pak. Nggih, nggih. Nah, sing ngaturke Bu Kesi, soalnya pun beles 500 niku Pak. Iya, belas 500 nggih, nggih. Monggo, benang nggih. Nggih, monggo pangkur lomba pamendute Pak Suwito ya. Erek. dawuhipun Mbah Suwito. Inggih. Ning klangenanipun menika. Dawuh leres, Mas Piyayi sepuh niku nggih ingkang mat-matan ingkang nyemek-nyemek kados mekaten Mas Gani. Nggih, wong niki wancine nggih pun gara-gara tembunge saka raga-raga rasa. Nggih nggih. Diaturke sing klasik-klasik. Nggih. Ngeten niki wong nyatane diaturke klasik-klasik wonten ing pundi?
mriki niki Pak. Purwosari. Purwosari sing mriksani taksih full tegese niki pecinta utawa pemirsa wayang sejati nggih ngeten niki Pak. Pengamat wayang. Pengamat nganti goro-goro taksih lenggah sekeca. Niki ndadekke semangat sing nyambut gawe ya kanca pengrawit ya pesinden ya dalange. Leres. Nggih, Mergo wayang niku lak tontonan. Tontonan. Mesti satu paket dengan penonton. Penonton, mula penonton sik webak ngeten niki nek pomo kula dalange Pak kula barke sesuk jam 11 awan ngeten niki Pak. Lah terus sing bayari sapa? Nggih mboten enten. Nggih. Watone karo sampean? Anu kula repot Pak mengke Pak. Repot titip. Rasa tekan ngendi-endi. Nggih. Lah niku pancen katresnane Piyai Ponorogo wabil khusus ing Kecamatan Babatan menika menawi kalih wayang minded saestu. Leres. Ngoten Ini kok kabare kok 20 tahun lagi mulai wayangan niki to Pak. Nggih. Muga-muga niki awal yang baik dimulai dari keluarga Mbah Suwito. Nggih. Ngoten mengke saya sering wayangan wonten mriki. Saya ngrembaka wayanganipun ora mung 20 tahun pisan. Amin. Ngoten sing jalari panjenengane Mbah Suwito. Nggih. Ngoten niku. Leres. Padha karo Mbah Suwito ngeling-elingke karo warga masyarakate ayo eling marang budayane carane piye nanggap. Kaya panjenengane Mbah Suwito. Leres. Apa to pedahe pidato? Mari kita lestarikan budaya kita wayang yang adiluhung, ora tau nanggap. Ya kecut, Pak. Nggih. Ora perlu kakean gunem sing tanpa guna, kados Mbah Suwito ngerti-ngerti nanggap wayang. Yes, langsung nanggap. Nggih, dawuh leres. Nggih. Menika Mas Gareng wonten pamundhut sambel kemangi. Ya nggih, menika dipun aturaken coba kaya apa. Nggih. Genduk winong nawangse, Nduk. Coba kaya apa, Nduk? Nggih. Monggo Cahayu. Kali-kali rasan jaran sikna ngeman-eman ayo dihemat di apa wi disimpen sik tenagane. Mergo lek juaran ngono kaya pancen ya kotos-kotos tenan. Ya ngono. Coba Kringete sing kotos-kotos. Iya, menyang Nduk, ora kudu disupoti ya, support. Mboten ngagem spot Pak niki. Nggih, pun para eruk nggih Pak nggih. Esuk. Nggih para esuk kami sosolen Pak. Nggih. Mang tuturi ta winong niku. Lah kok napa? Lho men dadi seniwati yang sehat lahir batin, bermoral, beretika yang tinggi. Lah niku kalih anu ben etuk pacar. Wis gitu. Tolong. Mosok ora untuk kabar, ora untuk pacar to? Ndak belum. Mau malah kabar iki wis gonta-ganti kok. Ndak. Nggih. Piye Pak Gareng ngene Pak Gareng? Nggih, mboten badhe nuturi sing pripun-pripun ning sing penting niku lumadi nglestarekke budaya linambaran ati, insyaallah mengke langkung sae Pak hasilipun. Nggih. Ngoten Pak. Leres. Nggih napa mboten Pak? Leres. Malah manut agama niku nun sewu Piyai Putri jane mboten kudu nyambut gawe. Ning malah jenak pinarak wonten dalem yen perlu masak wae yen cara Arab ngono Piyai kakung sing masak. Niki lak tegese ngewangi perekonomian rumah tangga to Pak? Lah nggih tegese niku spesial. Iki diperbolehkan Pak. Nggih, leres. Nek ngugemi ngoten niku bukesi kudune teng dalem. Nggih. Lho, lek dhek ning dalem oh ning omah ya ora iso tenang. Kok masalah ra tenang? Mergo aku sesuk rampung wayangan nggo dhuwit mulih kuwi mbuh ning endi ngono. Lah niku masalahe teng mriku niku, masalah terberate ngoten niku. Lah iya. Mula saka kuwi nggih. Iki ngangge bawa ora nong ki nong? Napa niki? Anu sambel kemangi. Bawane napa? Kula browsing teng Mbah Google niku belum ditemukan bawa sambel kemangi, Pak. Belum ditemukan, Pak. Oh iya. Heeh, ora apa-apa. Nek ngono diaturake langsung kemawon sambel kemangi. Kula aturaken dumateng sedaya para lenggah ngentasih jenak pinarak nenggani mangestoni dumateng pagelaran dalu menika. Mugi-mugi bapak-bapak ibu-ibu entasih pinarak lenggah tutuk mirsani wayang dipun paringi tutuk anggenipun momong putra wayahipun sedaya. Amin. Mugi pinaringan rezeki kang kathah berkah lan barokah. Amin. Oh niki sarana melek sarana kangge ndonga kok, Pak. Leres. Nggih. Amin. Monggo. Yuk, sambel kemangi. Nyanyos.
Nggih. Pamundhut sambel kemangi sampun dipun aturaken. Nggih. Lah kala wau wonten piyayi-piyayi ingkang rawuh Mas Gareng Rawuh, Pak, niku menawi mboten lepat nyariosaken babakan kelestarian lingkungan utawi kelestarian alam ingkang magepokan kalian ing sukuning Gunung Kendeng. Wong sumitranipun nuwun sewu Pak Suwito menika kathah wonten ing saking Laladan Pati, saking Bluro menika wonten. Oh, ngaten. Randu Blatung. Lah wau paring dawuh ngersakaken tembang-tembang ingkang tentang pelestarian alam. Alam, pelestarian alam supaya nek alam tetap bersahabat kalian kula panjenengan. Nggih, nggih. Nggih. Jadi melestarikan alam untuk kelestarian anak dan cucu kita. Nggih, nggih, nggih. Karena alam dan isinya bukanlah warisan dari nenek moyang, namun titipane anak putu sing kudu direksa lestarine. Nggih. Jan kawahane arep rono kok ya. Nggih, no. Nggih. Nyuwun bawanipun kakung dandang gula titipan. Nggih. Monggo Mas Sulama, Mas. Nggih, Mas. Nggih. Monggo Mas. Wonten rayaan aku aja nggih. Itu kaya apa? Nggih. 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 Nah, nggih. Tuntun kali Mas Daryanto aman. Picek tapi tuntun. Kuwi lho larase clok-clok ora nggih. Nggih. Ya, Mas. Kita among acaspa peling yo kalimput marang titipan nira Ambak piyayine alit Mas Sulama niku ning swarane arum. Wantene, Pak. Nggih. Wis tenan kaya kaset Lokonanta. Wah nggih. Leres nggih nggih. Arum manis. Arum manis. Martabak niku, Pak. Mboten tegese ya swarane arum ya ana manis-manise ngoten lho. kang nyambung sejarahe kewajiban kang satuhu ngupakara murih becik Sae niki bakal entuk rezeki, Pak. Kok iso? Anggere nek wong bawa terus iringane nek wong angop karo watuk niku bakal mulih entuk rezeki gedhe, Pak. Nggih, nggih. Kuwi sik apik biasane pas suwepi no. Sip. Ayo Pak mulih wayangane elek. Iku rekotane arep tak potong nggon iki ajeng kula simpen. Nggih napa? Iki nada dering HP. Iya. Bapak wi kali kuwi. Mas. mamarti kau taman mamreh bisa tus rumeksa titipan nira anak putu binudi murih lestari poyo but Nah iki
Payuta. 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 Layur. Ya tak rezeki ta. Payo padha nindakno. Ya. Salah satu sifat indah untuk manusia adalah penuh cinta kasih, dan cinta kasih tersebut tidak hanya sesama makhluk hidup namun juga terhadap lingkungan dan juga lestarinya alam, Mas Gareng. Leres, nggih, sinergi alam kalian manusia. Nggih. Cinta kasih yang diberikan tidak hanya sesama manusia, namun juga diwajibkan mencintai alam. Kalau kita mencintai alam, insya Allah alam pun akan memberikan kebaikan untuk kita. Nggih. Mila sosok menawi wonten piyai ingkang aduh iki anu cuacane tidak bersahabat. Janjane sing mboten bersahabat niku sing miwiti malah menungsane riyin. Oh ngoten. Rusake alam niku mergo saka pakarti lan napsune menungsa niku. Nggih, nggih. Nggih, mila saking. Kula aja lali nebang satu pohon wajib nanam 1000 pohon. Nggih, dawuh leres. Niku jenenge napa penanaman kembali niku? Reboisasi, Pak. Reboisasi, kembali boisasi penghijauan. Lek reformasi. Reformasi, niku kembali, formasi itu tatanan. Jadi kembali ke tatanan. Reoni. Reoni, itu kembali, oni itu ketemu. Jadi ketemu kembali. Remason. Panas, Pak. Wah iya. Ayo sik kelingan ae ora. 2015 niki, Pak. Iya nggih. Niki jenengan ki kudu nyoro adate ya campur saren ya, Dik. Ayo. Lah, pripun, Pak? Wanten no, tanjake nggih. duet kalih Waranggana. Saged, Pak. Rara Jonggrang? Melah lah ngomong lara jonggrang to. Sak ambruke candine men iso kula. Nggih. Iso, Pak, iso. Nggih, nggih. Kalih sinten, Bapak? Bir, oke, Bir. Oke, wah oke, sip. Oke. Kalih Jonggrange coba kaya apa. Nggih niku.
Mbak Brigita Ayu. Pamane jenengan sebagian apa berarti? Kula Bandung Delontong Woso. Bondowoso ya, Mas. Bondowoso ki nek gagah gedhe dhuwur entene sementen ya Delontong Woso. Oh iya. Nggih niku. Malane nganti gawe pengiram-iram pancen ayune kaya ngoten niku jonggrang. Nggih, ning dasare wong Bandung ki wonge sembodo. Kok Ya sembodo? lanange jagat, ya baguse jagat, ya sektine jagat, ya sugihe jagat. Apa wae sing dikersake sing disuwun kalian si Rara Jonggrang kabul kabeh diparingke kalian si Rara Jonggrang. Tapi kan aku ora tresno, tapi kan Jonggrang kan ora tresno karo Bandung. Ya tapi kan akhirnya terus gelem mergo njaluk bebono kuwi mau. Tapi kan gak sida. Lah sebabnya enek to kok ketapi. Lah rasidone sebabnya apa? Ya moh. Ora Ora sidone seneng. kan mergone cacah candi 1000 kuwi kudune sewengi dadi ning urung wayahe dadi awakmu ngerahke karo para mbok-mbokan. Demit-demit. Karo Demit-demit. para bolo-bolomu Bolo-bolo, kuwi ngerahke supayane nangekke sing jenenge jago supaya kluruk lan liya-liyane dadi badar ya ana kono kuwi. Lah kuwi tak lakoni ben aku ki menolak sampean. Nah, gandeng kowe wis nolak si Bandung Bondowoso, lara ati Bandung Bondowoso, cacah candi 1000 mung kurang siji, katresnane ditampek utawa ditolak, siji candi sing pinangka jangkepe, Rara Jonggrang sing dadi jangkepe. Ngono tapi jane sampean jarene tresno karo aku kok aku mbok dadekne patung. Lah mergo kowe nolak. Lho tapi jarene tresno. Ya jane tresno ning gandeng kowe nolak terus aku lara ati. Sakit hati, Dik. Wong lanang nek wis sakit hati tenan, apapun akan dilakukan, Dik. Oh ngono ya, Mas. Mula aja gawe kecewane wong lanang. Ngerti Pak Yaya? Mbuh. Lah nek digawe kecewa. Anu langsung lagune narasumbere mbuh. Narasumbere mbuh. Nggih. Nggih. Rara Jonggrang coba kaya apa? Iringanipun menapa, Pak? Garapanipun menapa? Loh, dangdut. Oh, Nggih, nggih. nggih, nggih. Dangdut salapan. Nggih. Monggo diaturaken Rara Jonggrang menika nggih pamundhut saking Sutresna Budaya. Dados. Padahal kanan. Rara Jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ora mokal akeh kang nandang kasmaran. Waspadakno prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyongan. Tobat dasar wanita keparat. Apa ra ngerti yen Bandung lanange jagat. Putra ratu pengging Prabu Damarmaya. Aku duwe ati sakti Bondowoso. Rara Jonggrang manungsa sur pundhut garwa. Jaga Bandung, aku duwe bebenah. Candi 1000 sawengi kudu dadi. Iya Jonggrang panyuwunmu kanggo
pacaran waspadakno prajuritmu kalaparan kula kowe dadi wanita bohongan dasar wanita keparan ora ngerti yen Bandung lanange jaga putra ratu pengking Prabu Damakaya aku duwe aji sakti Pandawasa Rara Cokra manungsa Sobodoga elok jenengan multi talenta. Nggih multi plasenta. Wah iya. Rasa aku nganggo taslim, Pak. Kok iso-iso kula. Oh iya. Ya kalau mongso ngono nggih blangkon lek melu. Nggih. Nyatan yo merantasi ngrampungi gawe. Fantasi, Pak. Lho, pimpinan campur sari kok, Pak. Nggih. Mugi-mugi dipertimbangkan oleh panitia bersih desa wonten ing Purwosari. Mangke kula ingkang mayang jenengan sing ndageli ya. Nggih, Pak, nggih, Pak. Ketoke ora tertarik ngono sampean modele. Tertarik, Pak, tertarik. Ketoke wis isi kok ketoke dhek lari sira umum. Mboten, Bu. Mas Gareng, Pak kripik gedang kripik telo sithik edang waton rata. Nggih. Matur nuwun jenengan kepareng ngancani kula nglipur para warga masyarakat ingkang kepareng nglenggahi hadat lan ugi syukuranipun wonten ing dalemipun Bapak Suwito mriki. Pak Yoyo, Nggih. nglenggono sedaya lepat saka kekirangan kula Pak Yoyo. Nggih. Nyun pangapunten nggih Pak Yoyo, damel regeting pepanggunganipun Pak Yoyo. Mboten. Sehat selalu Pak Yoyo Nggih. beserta keluarga besar Ma Dangkara. Nggih. Nggih. Laris pinaringan slamet Rahayu Wilujeng sembah nuwun Mbah Suwito, warga masyarakat sedaya pinaringan Rahayu sedayanipun. Amin ya rabbal alamin. Sembah nuwun.